Geguritan kanthi irah-irahan Topeng Panguwasa anggitanipun Bastian kelas 9A. Topeng Panguwasa, guyumu manis nanging wisa. Rakyat bungah iku ora nyata. Kursi empuk dadi rebutan, lali sumpah lali amanah. Pajek rakyat dadi bancaan, lenga wae dadi oplosan. Iki apa wis jaman edan? Korupsi ngrogoti balung negara. Hukuman wis ora bisa diandalno. Indonesia lara, muga ndang Mario.